Prei sedina wis ra perlu mangan. Wae mangan ya gendang mangan ben awet urip. Sok mben aku cuti 2 minggu ning Indonesia. Apa kowe kate melu aku ning Indonesia Raya tercinta ngono ning negaraku. Sanadyan kowe tresno mbek aku ya aja nemen-nemen ngono. Sembarang kok kakak, maem kakak, kakak, ngengek kakak. Wae mangan yo gendang mangan ngono lho. Saiki ndang mangan tak tunggoni kowe. Prei sedina wis ra perlu mangan. Wae mangan ya gendang mangan ben awet urip. Sok mben aku cuti 2 minggu ning Indonesia. Apa kowe kate melu aku ning Indonesia Raya tercinta ngono ning negaraku. Sanadyan kowe tresno mbek aku ya aja nemen-nemen ngono. Sembarang kok kakak, maem kakak, kakak, ngengek kakak.